Monggo, kula nderek kanca-kanca wonten pingking. Yuk. Lagu lama tapi masih garapan dari Gita Suara. Apal. Aku ngormati Mas. Duh, Oh,
seneng aku ditanggap. Duh permintaan dari ayah yang demung. Oke. Tes. Langsung brel kan. Ora paham aku kok. Apa brul? Kamu tuh dasar ipel-ipel mbak yo ke depan ngono ben kelihatan ketara. Ana tanggul ben ketok dhuwur. Oh ngono. Lebokne reng. Nggih, anu monggo. Barang sampun pekajian
Nah, gimana? Sing tenanan lho Mas. Awang ketambahan. Oh, kok seneni bose lho. Amin, amin, amin. Amin. Ketambahan MC anyar. Oh iya ya. Iki ora Mas Bondan bingung. Biasane ra ketok ya ketok lho. Kon ngendang ono sing ngendang. Enak tenan. Wis, monggo lanjut. Lanjut. Barang sampeyan Aduh sayang. Lanjut ireng manis. Sini Pak. Monggo. Dek Adel. Bapak kesana maaf Bapak pangapunten. Nah, nggih. Wis bayar larang malah ngumpet. Lah ya piye lo ya pose. Ngapunten Rama Samidi telajani Ibu Matubah nuwun. Sampun kersa nimbali kula sak kanca, mangke ora ketang sak pupu sak kenongan sak gongan dipun suwun sumbangsi jenengan nyuwun lagune menapa. Juga buat mangasten berdua pesen dari Mas Bondan, kanca-kanca kita suara istiqomah tawadu dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Jangan tengok kanan, tengok kiri, masa lalu biarlah berlalu. Yang penting sekarang sudah menggandeng putri yang sangat cantik luar biasa. Betul. Insya Allah tamadu berkah barokah sama Pak. Amin. Gareng foto dulu. Kamu mau di tengah apa di samping? Pinggir aja lah. Kamu di samping nanti nggak kelihatan loh. Aku di tengah aja. Ayo, buat. 1, 2, 3. Oke. Nah, kayaknya lanjut, Mbak. Monggo. Aku pokoknya sing lebokne. Ya. Mong jalar. Asik. Ibu, request lagu apa?
sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Yuk.
siji madhepah nuwun kanca-kanca para pratungga. Ya. Iya iya. Ya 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 ya. Oh. Aduh aduh sayang. Lho. Iya iya iya. Piyuk. Roro jombrang kowe pancen ayu tenan. Ora mangkal yen kareng nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah. Ora mula putri dadi wani togoyongan masuk. Asik nandak alon-alon. Roro jombrang kowe pancen ayu tenan. Ora mangkal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah. Ora mula jombrang dadi wani tokoyo. Siji loro. Ya.
Putri sangat luar biasa. Ayo. Ya Allah, keluarga Ngawi Kerambe, salam dua-dua, luar biasa. Luar biasa. Joget mangga mangga mangga. Ya. Satu lagi penyanyi kesini yang dari Jawa Timur, di Evi. Ayo Cokal yo. Yuk. Evi Malang. Ayo. Sing sayang sing rukun. Evi. Mas Panto, Evi, ayo sini Evi, penyanyi ke depan.
Karso irama seger Senajan wekasan ira Ayo, goyang yo. alapur negara kita suara Nyokek yo, nyokek yo, nyokek yo. Senajan wekasan ira ronggo lali ati pati tuban siwati wangsa mati monggo lho Pak Bapak niki lagune dilajengke napa? Bonus-bonus. Manut. Mbak Adel Dalem. Oke sayang ini buat keluarga dari Ngerambe Ngawi. Oh iya. Ini wabil khusus minta lagunya nanti Mediun Ngawi. Oh, sing tak lus-lus ngono Nah, ya ta. juga Nduk Cahayu Ya. buat keluarga besan dari Bapak Susanto dari Wonosobo Matubah Nuwun yang sudah memberikan taliasi. Siap. Juga Romo Kulo terima kasih berkah barokah. Yuk lanjut monggo. Ada suara nggak ada wujudnya. Neng kene. Ini langsung dibablas ke Madiun Ngawi apa berhenti dulu? Sik yo berhenti nganggo ral, Nduk. Nah. Oke. Katresnane Aduh Gondre, penak kendanganmu ye. Ya, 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 ya. La, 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 la. Ya, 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 ya. Trihuning sampun dipun pinangkani, pinangkani. Dari sinau nih, Mbak. Monggo Mas Amidi.
jiwat agawe rucit tinggale kang tinatya ibarat mundhuta paratemetu tak turuti ibarat wong numpak prau nyambut gawe reng Ji Rama lumampah tanpa welah ing matiyane jwala nidi temah gunjing agenjong nang paku lingan ayo reng teruske nggih sajake katon rengu enten napa niku dene sampun dangu endi kok ngeten sakniki pun benten napa pancen sampun bosen ing mongko prasetyaku nadyan geger wali watu boten badhe nglintu nanging kok ngene kadung mburine apa yo jodone bekasan saupama kaya ngenteni kumambang ing sela langki dadine rontang ranting kaya dijejuwing bekasane kontrang kantre
Iki langgam merengu ya, Leng. Iya ramane. Apa tengu? Rengu. Ana kang wus kalegan ang lebur katresnan ora mikir bebrayan balik jur aku wis kantung kasluruh atiku mung tansah rengu oh yo yo ayo iya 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 enten napa niku dene sampun dangu endi kopun ngaten sakniki pun benten napa pancen sampun bosen iya kamangka prasetyaku nadyan geger balik watu mboten badhe nglintuh nanging kok ngene kaduwung burine apa yo titis dodone bebasan saupama kaya ngenteni kumambang ning selo langking datine rontang ranting kaya dijejuwing wekasane kontrang ana kang wus kalegan kang lebur katresnan rame mikir bebrayan balik jur aku wis kadung kasuru atiku mung tansah rengu yuk si yeah.
apa sayang? Masuk. Iya, campur sari rikes pantes kita suara. Mbak Adel, Iya, ini alhamdulillah kita suara live streaming cerah foto. Cuk. Ini video syuting yang ranking 1 se-Jabodetabek. wih luar biasa ya. Gambar Oke. cerah, krunya muda-muda. Tapi ya non sewu. Piye? Iki rada mending. Terus? Iki rada olah-olah. Terus kok ngono loh. Dalam arti olah-olah iki tetap istiqomah, nggak pernah macam-macam. Oh betul, jangan ditiru ya MC aku nggak Terus boleh aku ditiru senang ya. si gendut kae lho. Mas Bambam jangan ditiru. Sing lemu. Piye? Neng ndi koyo melu. Oh dia kan operator tercanggih, doyane muntir-muntir. Aku ngorbetke cerah foto mbok ana oleh kaos. Ki cerah foto hari ini keluar 20 channel. 20 titik. 20 titik. Ternyata dia ngelem kru cerah foto tuh ada maunya. Suruh bayar 35.000. Ora santai mawon. Masuk, lanjut. Woi. Panyuwun gumring sirah. Iya ya ya ya. Wih. Wih. Kita suara lo iki. Si.
yoga-yogaku lagi kenapa sih? Mbok yo hae ngono sing bareng ngono lho. Oke, lanjut. Sat. Panyuwunku mring sliramu. Iya, iya, iya. Hei, iya. Ha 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 ha. Lho. Oke, Mbak Adel. Gaspol. Yo. Asik asik. Oh iya ayo. Gerah foto. Ayo. Kita sarau iki. Masuk rek. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Yo karepku ora pamit yo karepmu. dukpok ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu monggo Mbak Ade ayo Pak RW Pak RW Rino pengita anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Mbak Adel alhamdulillah wa syukurillah kerawuan kedatangan yang punya wilayah Bapak RW. Bapak RW yang mana? Tak Ayo. kenal maka tak Tak sayang. kenal maka tak nyawer. Ini karena di sini kita tamu harus bisa mengucapkan selamat datang buat Bapak RW. Assalamualaikum. Salamannya dari sini dong biar tidak ada dusta di antara kita. Betul. Yo. Jangan lupa lo nanti abang. Oke. Mister Mendem. Oh, sama Iya. ya Allah, aku Wonogiri juga. Ya Allah, ya Allah. Ngapus sidik Pak. Wonogiri nanti Pak. Oh, Saya Wonogiri Wonogiri. ya Allah pasti sikile mentek ya Pak. Apa yang ngerti wong Sragen? Wong Wonogiri kuwi sikile meteke pertandani pekerja keras. Betul, tanggung jawab buat Betul. keluarga. Yang penting dompetnya halus. Oh, pasti. Ini karena sudah turun, udah cair nih dananya. Yang ini belum salaman Pak, yang Hah? ini belum salaman. Kayak gini, aku ngantri penyanyi si Pak RW. Malam Pak RW sehat selalu nggih. Mudah-mudahan kedepannya menjadi wali kota. Amin. Wali kota Kebon Kosong apa? Lho nduk, giri lusi jalmu tan kena kiniro. Sapa ngerti Pak RW las-los dengan masyarakat, gitu. masyarakat lekat dengan pejabat, insya Allah pejabat masyarakat insya Allah berkah menjadi naik. Kok tumben bener tuturanmu loh, Aku Reng. yo mbuh iki mah, bengi kok. Bar ngombe apa to Pak Reng? Oke, lanjut. Pak, sik lagune apa Pak? Bariki, ayo Pak. Pak, ayo to Pak, lagune Bar- nek arek Wonogiri mesti suarane pek tok nget. Piyayi Wonogiri, Apik matok piyayi banget. budaya, Iya, nyah betul. nyoh. Nyah, nyoh. Pemenang Pak RW. Jangan ditanya lagi. Oke. Bapak jangan lupa disiapkan lagunya ya. Abang tadi udah siap Mister Mendem. Apa?
Entem wedokan. Penyanyinya Lamis. Aja sembelang wong ewas tresnaku iki bakal ayo ora Iya, suwe iya, iya. Wasik yo. bisa Oh, kita sareng Iya iya yo. Dali duli dali duli dali duli ayo deh Seindu soe lawase kowe lunga ora pamit aku pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu wong ayu pepujaanku ati susah mung kangen sliramu monggo monggo hey bisa Iya iya iya. Ayo Karen. Rino bengita ati-ati ati tetep nunggu kowe bali Bali yo karepmu ora bali yo karepmu. rasa kangen ora bisa lali amung sira sambani Dek Adel Pak RW. mirunggan kagem Bapak RW sak Kamu jajarannya. Jangan di situ loh. Nggak bisa bedain aku antara jok motor sama kamu.